bos? Menengah tak tutupnya oleh aku nangis. Sumpah aku ngerasa nawaku kok. Arege esok mang gak mangan kroto bek nang. Kon pikirin yo. Lapo sih kon kok nangis? Aku kesusahan, Gus. Susah apa? Dulurku lama situ tok. Irawan yo. Irawan kan adekmu yo. Adekku. Kok suwe gak ketemu? Lah ya iku tak golek gak tau kebentuk. Kebetuk. Gak tau ketutuk. Keliru. Kawekku. Apa? Keliru kuwekku goblok. Irawan supaya gak kebetul sih. Tadi adekmu iku ilang, jenenge Irawan iku. Terus? Bareng tak golek tatanggane perapatan. Irawan kecelakaan. Ada tulisan ngono ya? Ada tulisan gane pacak kanggo arep. Rawan kecelakaan kok pikiran. Oh, alah. Rawan. Anake yupu ah, anake yupu ah. Alah pokoke kan nyandak. Iku mono gak rawan kecelakaan. Iku artine daerah kono sering terjadi kecelakaan. Kok ana sering terjadi rawan kecelakaan kok. Aku sing maca kon sing ngoto sih, Gus. Oh, dadi wae. Iku ngono mulane pemakai jalan numpak sepeda motor mobil sing ati-ati liwat dalan kono, artine rawan kecelakaan iku. Kon iki lho sering terjadi kecelakaan. Lah iya irawan mang kecelakaan kono, Ji. Lah mbok ya lapor polisi. Lapor polisi. Gak wani, Ji. Lah apa? Aku wis mlaku nang bangsa sih karepku lapor kono. Bukan perapatan kuno tulisannya polisi 200 meter lo kedukuran kawannya aku lapor. Walah celokok celok lah lapor ku ya apa nih lapor pak kedukuran aku kan kok peciwan kan kok nangis gini mesti luwe kan mesti lah ya nangis kita sudah lagi bertengkur luwe nangok kono lo untuk kono mangan no tulisan apa? Sate 100 meter lo kok cita nek sate 100 meter lah mangane ambe sapa? Ya mangane ambek polisi sing 200 meter ini. Kocok. Walah rek kebacut awan. Kon tak kandhane, Gus. Iya. Anjene sebab saiki arek-arek ugal-ugalan. Contone aku rene mayo ngono. Iya. Lah apa rencanaku kan nanggone omahe Pak Mulia, Pak Mul. Pak Mul kan rencana aku nggawa montor. Sarene durung duwe. Kono aja mencicil nang aku ta Gus, aku tambah jumpek. Kon nyemoni aku kon. Agak lah kon nyemoni. Montorku wis tadol goblok. Mangkane ta Gus kon perkara montor kon dol gak masak. Ya terus apa? Rene aku sepeda, nggak sepeda mundur. Montor. Keliru. Lah iku wek-wek. Gus keliru kuweku goblok. Ya nggawa iku mail, Gus. Sepeda motor. Nggawa ya aja dipikir nemen-nemen ta. Nggawa sepeda motor dadi aku mulai berangkat teko omah Medowo jam 4 di budal aku. Medowo. Omahku kan Medowo. Medowone, Bos. Medowone omah sing lawas sama Medowo sedajane. Medowo iku desa. Iya. Medowo Karang Pirang Kidul lah Medowo. Oh iya iya. Iku budal alhamdulillah saiki aku wis gawe omah nggone daerahmu, nggone Balungan iku. Dadi kado-ado ambek kono. Tulangan. Tulangan bahasa Indonesia cara jawane Balungan. Wis sak karepmu lah bos kono. Aku sing ana kono kan sing ngoten sih. Kan iku lho desa aku ana kono. Lho lek wis aja dipikir nemen-nemen ta. Aku teko omah Balungan wis jam 5. Budal aku rene. Wis kena-kena ngono ae karepku wong keadaan mendung. Bareng teko nggone Mojo Santun. Mojo Sari. Mojo Sari lah gak basa nek basa lah Mojo Santun. Wis aja dipikir nemen-nemen. Ya wis sak karepmu. Kono aku ngulon ae tak banterno titik. Bareng meh nggo rene mang mulai nggone protelon pancing. Pancing. Eh, pancing.
pancing, tak pancing. Hmm. Sepedamu gak kena entun. Apa entun itu? Ri. Ri ya ri. Lah iya bojone apa? Entun. Oh iya. Gak. Kokono aku genah-genahe mung gak wong wis sidake. Bareng aku mlaku genah-genah disalip parek. Sepeda montoran gak gawe helm. Lu melanggar. Melanggar toko kiwa nyali. Peket. Saking bandel. Ibu, sepeda iku mari mangan sego pecel bae, Bos. Sepeda montor sing gak nalpot iki lho. Oh, kenal pot. Iya, ana nalpot tapi ngene. Ketok cilik. Nah. Terus digepengno ya. Ya, nalpot apa iku jenenge? Telo. Telo gondori ya telo lak bunder dawa ngene lho. Gondore telo lak bundrit mak dawa. Bohong. Lho, wong aku sing delok kon sing ngotot. Nalpot iku lha mesti melo-melo iku. Karo. Iya to. Ah, iya. Nalpot gondori ya iku mang. Nalip to kok. Peketak. Bar mari nyalip genak. Oh. Busine nek ono busine jagung. Ala apa jagung? Lah cilik. Hmm. Kok jagung? Ya supaya cocok busine iku jagung jek enom. Terus kenal pote. Gondori ya iku mang. Yo. Tengkine nongko. Oh. Kalau kan kok badokan tok sik. Lho temenan kontakan anu. Bareng mari nyalip aku pakai tempat arek genah. Iya. Tak salip mana wong arek genah. Weng. Wuh, dianggap aku ngejak balapan. Arek nyalip mana kiwa mana. Pakai. Tambah ban rasane atiku. Arek iki wong gak gawe helm ngejak balapan, Pak. Wis, iya. Rencana aku tak jak balapan tak badok temen. Wong ngatasi tak delok sepeda montore yo Yamaha iku lho, Jupiton. Apa? Jupiton. Iya. Jupiton tak. Sing anyar. Hondun. Hondun. Hamaya kok. Hamaya. Yamaha Jupiter iku lho. Atase Yamaha Jupiter iki kate nyari sepedaku rasen tak buantro gak ngaran nututi. Sepedaku yo Yamaha yoan. Ate Yamaha 75 lho aku. Oh ala bos yo gak nututi goblok. Lah kok gak nutup pengalaman sepedaku ke tahun 75. Iku ra tahun 2000 ngono ae. Ah tak salip temen. Wah. Nyalip sepedamu. Sepeda 75 nyalip arek kate nyalip kate ngubur aku. Tak delok teko sepion. Saking banter sepeda. Sepionmu apa wong sepionmu iku lho kon ro wedak sik kocone wedak. Iku kok kei gotik ngene kok cancang ngono lho. Le. Wong aku sing duwe kon sing nok ngoto sik. Gawet de sepion kita delok teko sepion. Saking banter sepeda sepedometer tak deloki mlaku 103. Sepedometer. Eh, kok iso sepeda meter lho. Lah aku mah ngomong apa? Sepeda meter. Lho keliru. Sepedometer. Mlaku 103. Pokoke arek nek ilate ngepang yo ngene iki wis. Wis aja dipikir nemen-nemen. Saking banter sepeda. Bareng saking sepeda, saking banter kate nyalip kiwa tak bepet kiwa. Kate nengen tak tenengen. Saking banter sepeda jenenge sepeda motor. Ban mburi kepengin nyalip sing ngarep gak iso. Saking banter sepeda. Kai. Wah, wayahe diinfus iki wis. Alah apa? Lah ndi yo sepeda iku nek rudane mburi ki yo gak iso nyalip nang arep. Kok ngarep. Nyalip ngerti yo ngene iki luwe aku iku goblok. Aja muji kok gak ero. Aja kuwatir. Bareng saking bantere sepeda. Bareng idek desa Sambiroto kon mang. Rencane kan desane tok rata, dalane kan gak rata. Ya ya makadaman jian. Ah. Makadam ngono gadek man. Makadam. Bareng ngono ana jeglongan pinggir. Pakai hindar sret arek nyalip kiwa. Kejeglong daleng. Hubuk mang nubruk arek. Cak. Rasane tak dodok koyo bongko ya karepmu kon. Urusan Gus iku, Bos. Urusan apa? Bareng aku ndelok arek iku, tak delok arek ngosek aku noleh. Gak ruwite asem. Lho. Tak tobruk dawet. Mati kon. Mati apa dhewe kok mati? Mati kon. Lah apa mati? Lah wong kon niku lho aseng niku kok tobruk berwek. Kon kok gak catup blas ala asem cuwi sampean wis. Cuwi asem. Asem cilik ya? Cilik. Iku adoten cek dawa. Kon
aku serius oleh manukmu iko. Manukku lho. Apa manuk? Mureh. Mureh. Sing muni tok tok buntute ngene-ngene. Hah. Payu piro kon? Payu piro? 1500. Hah. 1,5 juta. 1,5 juta. Sing gak muni. Wah iku lah. Wong iku lagune akeh, Bos. Mana kok lagune akeh lah. Lagune manuk mureh ku akeh. Mulane payu 1500, malah sing meneng gak muni payu 6 juta. Gak keliru ah. Temenan iku. Manuk sing muni payune 1,5 juta. Lagune akeh, payu 1,5 juta. Kok sing gak muni 6 juta. Kok iso ngono? Lho lah sing meneng iku sing ngarang lagu e. Tambah larang iku. Sing ngarang lagune mureh. Tak pikir manuke temen kon tak kandani. Perkara mbakas manuk. Ayo dintekno sak jam wong loro. Apa? Pekara mbakas manuk gara-gara manuk aku gegeran ambek bojoku. Lah apa, Bos? Kono dhewe awak dhewe melo. Padahal manukmu iku ya kekekan tok lho. Lah ya gak tak koni gak tau tuku mek dikeki wong ngono tok kon niku. Lah ya manuk sing dikeki Pak Mul tak dikeki ringane omah bareng wingi tepake prei. Total awak dhewe prei bojoku tak celuk. Mah nyoma. Wadah. Kon nyeluk bojomu mama. Mama sapa? Lah iku mah bojo kan jenenge Tiah Fatimah. Kowe iki kok nek nyeluk mama. Mah nyoma. Ayo berbuat jahat. Berbuat jahat apa sih, Bos? Ya cara kacarane ngono tak keloni ngono. Bapa bojo-bojo dhewe kok. Bojo-bojo dhewe kok. Iya iya. Tak keloni bakal urusan aku sih. Anggitmu aku nang kepingin ngono. Lho ya gak ngono. Mangkane ngono aja sembrono. Bareng bojoku kate tak keloni, cendelo tak buka, lawang tak tutup, anak gano kabeh. Bojoku kate tak keloni manuk sing teko iku mang, teko momon biyen, manuk puter. Iya. Aku dilokno. Iya. Dikongkon tampan, bantak rampok aku dikongkon manuk puter, Mang. Iya. Sing jerukang. Sing jerukang. Sing jerukang. Iku unine manuk putih, ku geruko. Wong sing jerukang. Sing jerukang ngono. Iki wayahe digawa nang poliklinik iki arek iki. Kok kono gak tak reken aku. Ya aja direken, gak ngreken manuk. Cendhela tak tutup jebret, lawang tak buka. Bojoku tak jak berbuat maneh. Wis aja ngreken manuk, sing penting kon berbuat jahat sampe aku. Lah bojo bojo-bojo jelek kon ngene-ngene. Aku heran kon niku lho, wong kon niku lho padahal ya gak iso blas. Tapi preian. Oh, preian. Preian. Tanggapan. Preian. Iya ya. Aku sampe dublak. Preian. Yo preian. Terus preian. Yo. Preian. Pompong prei. Cendela tak tutup, lawang tak buka. Lho ngono manuk sing teko kon. Bekutut si ono ya si ono tak awakmu tak dakek gone bali aku ngerampok bojoku bekutut muring-muring ayo aku dilokno bekutut iku syukur ketekuk syukur ketekuk unine lak ngono ora ketekong syukur ketekuk ya aku kok pengen remak ya ngene iki aku sing nyerukono kan sing otot sih ya wis bareng gregeten bojoku wis gak ngono-ngono aja. Aku kadung mari jamu, lawang tatut jebret, cendelo tak buka maneh. Manuk sing gone kenceng cendelo manuk iku mang puter. Tak dekek ngarepke karo aku. Iya. Yeah. Tak buka kono di omahku pinggir sawah. Atik iringan barongan. Iya. Yeah. Wis tak buka kabeh, wis bojoku kae tak rampok. Manuk sing kene-ne putih kene-ne ireng lho ngomong. Mlaku sing apa sih? Sing gone barong-barongan lho. Ayo Sri Bombo. Sri Bombo. Ya, Sri Bombo. Sri Bombo. Aku ora rupane lali jenenge. Iya. Sri Bombo. Ah, Sri Bombo cocok kambe jenenge Sri Lak Wedo. Iya. Bareng ro aku rampokan bojoku geger wurung-wurung. Ya iku dadine aku dikongkon iku. Iya, apa? Dikongkon iki. Mekekeo, mekekeo. Mekekeo, mekekeo. Mekekeo. Iku suarane, Bos. Ya. Kakak-kakak. Kakak-kakak. Mari, mari ngono kan gak dijokno maneh. Jane apa? Manut terojokan iku. Iya, apa? Ngejokno kon lho iku. Iya, apa? Cok. Aku sing rungokno kancing ngoten, Gus. Yo. Yo.
wong seje mbek bojoku. Bojomu apa? Aku iki bojoku lak biyen iku penyanyi dangdut, Bos. Oh, penyanyi dangdut. Bojoku iki penyanyi dangdut. Aku lak pelawak ya iso nyanyi. Iya. Maratua iku penyak anu ketoprak. Oh, maratua mah ketoprak. Terus. Oh. Ah, iki. Dorong. Tanggane dom bundel. Ngomong gak karu-karuan sampai durung ana panjak. Ha, panjak mancing dodono aku kok. Mekekeo, mekekeo. Iku kucing-kucing Joko anu kucing Duda iku ngilokno kon. Ngilokno apa? Muni, muni apa? Ngabur, ngabur. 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 Hei, gak ngelano aku, ngelano sing kucing rondo emang lo. Apa? Iya, jadi ngene. Mawo. Mawo. Kilo, kilo. Wah, toko panitia. Oh, panitia. Kilo. Bisa mau cetak kakak nih? Bisa. Unek no ta? Bapak dua, ibu dua. Gila, gila. Lah bener sih. Apa? Bapak dua, ibu dua, ini lho bapak terus ada ongkone luru, ibu ada ongkone luru. Ah, itu artinya bapak-bapak. Oh, lana ibu dua? Ya ibu-ibu. Kami atas nama panitia, untuk itu saya tidak akan ngomong panjang lebar. Kalau terlalu panjang, kasihan ibu-ibu. Kalau terlalu lebar, kasihan bapak-bapak. Iya, iya bos, panjani ya panjani. Kau sajut suwe. Untung, untung jian. Untung jarum manoku. Iku nek cara jawane ya apa? Bapak-bapak, tuwin ibu-ibu. Ngendika. Kula ngendika ngomong. Iya. Ngomong boten. Boten. Dawa-dawa. Nggih. Nek kedawan. Nek kedawan sakno ibu. Nek kekamban sakno bapak. Ngono nek aja diterangno ngono majite gak ngono. Aku sok ngono. Iki lho. Ah, sentimen. Aku jaga sok maca lampune kon pateni ora. Ah, lampune kon pateni aku jaga ketok kono ora. Jaga sok maca ora. Bos, kon nek ngene kaya satria bajak kresek. Ah. Iki lho, wong ketupi. Pen kok ya. Oh ya. Hei, kene jedinge ado goblok. Lah, apa sing ora jedhe apa? Lah ngono kaget kene kena dimet kene. Lah enak sih tambah kaya sumur kompan. Yang bertanda tangan di atas. Konin dengkek makmu ah. Yang berarti ini sing kirim surat iki. Oh. Ini dari Bapak panitia dan yang bertanda tangan di bawah. Boleh ya apa? Sing tanda tangan. Garuk kita. Wes sembuh. Yang bertanda tangan di tengah ini loh, tengah loh. Gak ngono, kok iso kaya genuk rengat ya. Mon, kurang ngono mon, akeh kedadean mon kanca-kanca sing lajeng. Aku krungu pancene, dadi kanca-kanca sing kuri iku matek kabeh ngono loh. Gus, momon saiki dalang, Gus. Oh, dalang. Ya makane aku iki gak mau ngene tok rek ya dalang parak kandhani. Dalang iku sing akeh-akeh lak turunan sih. Turunan. Nek bapake dalang, anake dalang, dalang. Gak putune sing dadi dalang. Ya ya. Lah wong bapakne momon iku biyen maling. Lah kok iso kon iku dalang iki lho. Lah sing maling lak bapakku. Lah ya, aku kan dalang, wong aku jiwa seni. Jiwa seni aku. Tapi aku gak ngandel nek kon dalang. Lho, aku jiwa seni nduk kono wis seni sak pirang-pirang. Kroca-kroca, kroca-kroca. Hei, seni iku lah
pipis iku. Pokoke nek perkara wayang iku wis penggawe aku rek. Dadi mangkane suk iku tanggal 3 iku nduk nggone pacet. Pacet. Iya tanggal 3. Terus tanggal 4 nang nggone Mojokerto. Terus tanggal 5 nang nggone Jombang. Terusan, terusan. Aku gak percaya tapi nek ana buktine. Iya. Saya aku takon babakan wayang. Takon, Bos. Tapi nek kon gak iso tak biasa kon. Aku iki dalang, Rek. Oh iya, tahu perkara panjer entek diantemi panjak tahu. Saiki apa kon gasak pisan. Aku tak takon dhisik, takon dhisik kon. Apa sebabnya kok dijenengno wayang? Wayang itu artinya kewayangan yang ngurip no alam dunia utawa ojo lalin untuk wayang wayai sembayang jeru rek. Iya apa sebabnya wayang kok ngedep nanggone kelir lah nek ngedep nang dalange ngidoni. Iya mulai kok wayang notone kok ungkur-ungkuran ngono lho nek ditoto depan gegeran. Ya lang kok ditakoni aneh-aneh. Kocek-kocek durung percaya. Apa sebabe wayang kok dijempno gedebok? Lah iku minangka bumine wayang, ngono lho. Bumine wayang. Bumine wayang. Umpamane dalange nang Amerika gak ono gedebok. Damen dibongkoi wayang dijempno damen. Iya nek ono damene gak ono. Wayang dijempno geger anakmu bongko bapakon. Wah. Kok jawab kok ngono? Saiki aku takon temen. Wayang sakmono kae sing paling ngersula wayang opo? Wayang sing gak ana tanggapan iku, Pak. Gak cocok. Mati wayang gak ana tanggapan gak ngarang ngersula. Wayang sing ya rek meneh sida dipake wurung ngene iki lho. Gak cocok iku gak ngersula. Opo? Wayang opo sing ngersula? Wayang sing paling ngersula ibune buta rambut geni. Kok iso? Iku pas ngelairno rambut geni pewanes. Kaya ngono. Lah dicelok dukun. Dukun apa? Gak wani. Aja cacak ngono gak sepiran dukun. Ngono iku panjake terkadang jek nyumet roko sing nyumet dhewe. Bombong ora geni gebros. Lah, tak terus ne, Bos. Iya. Aku gak percaya momoni dalang, Rek. Ayo. Iya. Apa sebabnya kok dikai blencong utawa lampu? Iku penerangane wayang nek bengi dadi bulan nek awan dadi matahari. Saiki kok dalang mesti gawe blangkon. Nek gawe helm gak pantes. Ngojek malian. Lah iya kok. Kok nyekel cempolo? Nyekel kalau jengking dintup. Kok njejak kepiak? Njejak anakmu ya gegeran. Lah, sinden apa sebabnya kok didelek nok pinggire dalang? Nek diteka perapatan ge royan arek mendem. Bacut temen kok. Ya Kang, lah apa sebabnya sindan itu nek longgo kok menini diganjel lah nek biyen gak diganjel biyen gak ya dadi pamane muni ya mas gak iso ya mas iya apa ngobos ngono lho lah saiki nek diganjel angin gak metu dadi ya maktit bacut kebacut bacut kan nek gak iso mayang utawa gak iso ndalang aja ndalang dalang ku angel mudo ana pakeme ngono masih ana pakeme tapi iki beritae kanggone Agus Kuprit iki lho sing golek awakmu iki lho golek awakmu heeh Agus heh iki sing kon go pian cak iya iya rini ae aku rindu iku lho yen rambute jane lho iki saiki nayeng wah kon garum kemajuan dire bonding terus bos iki lho sak untu-untune dire bonding sing ta bos dire bonding dadi kencenge iya biyen kribo saiki kencenge heeh ngene apa dire bonding kabeh ya mesti sih eh kenceng kabeh nek kurang maju ge ono gampang iki apa cak rem cakram kon iku sepeda motor rem cakram iku ati mane bonding kenal no kancaku momon. Iki sing golek, Mak. Mm. Wis kenalan kan? Iki cak kanca sampean. Sampean iki dendek kanca koyo ngene iki. Lho, kanca koyo nyambe anyang-anyangan iki. Kan, iya udan-udanan. Pomong durung golek merang jembolamu talenono. Rek. Pacare Agus yo ngilok aku sampe nyambe anyang-anyangan. Kon dhewe mang yo gak gendak kono. Lha apa? Apa sih? Mabunang mburi kok bleng. Lha apa? Pipis.
Ya babah aja timbang aneh, dadi penyakit. Dadi penyakit apa aneh? Lah kok gak kok terno ta? Tak terno. Kene Pak, lek pipis. Hmm. Dikenekno seng. Loh, jidinge mbah iku durung dadi pancene. Ono senge. Eh. Sampe rungokno, Cak. Teko njaba krungu trang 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 trang. Lah kon gak ngomong. Tak seneni mbak, aku tak seneni. Ngomong krungu. Pak, aku krungu lho, cok banter-banter ta apa diempet. Wis empet lho, Cak, iku Mang Cak. Iya, tapi sik perjolan muni ne. Trang trang trang. Trang trang trang. Ah, berarti salah. Apa bocah? Dudu iki. Dudu iki ya? Awakmu sing klambi. Abang mangke? Heeh. Ah, yo gak ngopo lho, Bos. Aku ro dhewe, Gus. Iya. Mene mben lawang tutupen rek, masih kon pinter aja dipamerno wong. Lha rumah aku wis tak tutup lho, Cak. Iya, ketok sakmene. Sing buka. Bos. Eh. Ngomong apa kon, Bos? Aku gak ndelok. Gak ndelok to mae tarung ngono. Masih wong pinter aja dipamer-pamerno. Noyo bahasa Inggris. Lho, masa, Bos? Tarung ngono cok muni, yes. Yes. Sing bos, kok kaya sanyuh. Wis aja ngreken. Ayo aja ngreken. Terus bos. Iya iya iya. Momon. Mamon. Inge. Iya, coba. Inge. Hah? Iki turunan Londo. Oh. Lah kon lak ya Londo. Iya. Iki ibune Londo, bapakne Ulosowo biyen iki. Ya bos. Ya, mangkane aku dadi Londo ku ajek ya, Pak. Wah, kon ngono kancane. Kenal, kenal. Kenalan. Nama Cak. Aku inget. Inget, Cak. Kok niku lha sih, Bu? Kok niku lakon delopo kon? Aku tak tahu. Aku tak kenal. Kenal lho. Kon kurang ajar kon niku. Lha apa gak jempok gak apa kok. Inget, Cak. Cak. Nemen kon iku aja ngono percuma kon kenal aja gelem umpamane aku ambek Agus umpamane kon gandhe pacar ambek iki percuma gak ngarah iso duwe anak yo lah kok iso Cak aku tanggo gak ngarah iso duwe anak lah kok iso gandangane iki lho Eh Bos sedandangan ndi Iya ditoto. Ingat, jangan. Tenang ayang. Yang tenang ayang. Ngerayu gue nyolok yang. Hei, minggir. Ah, minggir. Yang, itu ay. Ingat. Iya, Cak. Wis kok terima gelang karet. Ya apa sih, Cak? Gelang kalung. Gelang. Buntel kotak tak kareti. Oh, sing winginane iku ta, Cak. Wis, Cak. Montor papat wis kok trimo. Montor sing ndi, Cak? Plastik. Kecunggungan montormu wis kanjol. ngerayu ta aja geget aja parah. Cak, sing kuwi sing kuwi. Ingat, kurang kuitis kon niku. Lho. Mlaku mbek kon iki lho gak pantes. Mo. Coba mlaku mbek kon. Lah. Umpamane mlaku ngono, momon iki dirungokno wong bowo iku. Wong bowo mesti kok. Berat arek iki gak ono jladren iki. Ambek arek aja jembat-jembat perlu, Mak. Lah, aku nek ngene pancen kaya film lawas kaya film Romeo and Juliet. Oh iya. Wah, sing lanang kaya sing wedok kaya Juliet, sing lanang kaya pencopet. Wah, alah. Ane aku ya pas to. Pas apa? Sing delok-delok sing mlaku sing. Ya pancene pantes sing wedok ayu, sing lanang kencing manis. Uang aja dipas-pas nane aku lho pas lho. Masih dame aku lho pas ya. Cara batuk pas lho, pas susunya. Ingat? Ya, Cak. Semut. Arek iki mari adus. Eh? Cak, ingat?
Ya, indahnya rembulan tak seindah wajahmu sayang. Iya, Cak. Manisnya madu manis senyummu. Bagus. Terus, Cak. Kecutnya jeruk masih kecut kelekmu, Mon. Hah? Kelekmu, Mon. Bos, terobos. Agus, sepurane ya. Lerek aku melorot rek, temen. Ngerasa rewe dosa iki aja kaya ngono. Kuno. Se piye? Ya model SMS. Kata singkat SMS. Ya ya ya. Ah. Apa sih SMS? Se piye se jajal sampean praktekno piye? Piye piye piye. Kok iki ngomong iki lho, Bos. Ngene lho kenceng. Lha apa sih kon diluk ini? Lha apa sih? Eman. Ya. Nek pacaran iku ya tembangan. Umpamane kaya iku. Umpama sliramu segar melati, aku kumbangi damsari lo. Ngono. Nek kon ya apa nek kon? Lah, ya apa Cak? Lagumu ya kuno sing anyar disenengi mbek masyarakat. Contoh. Gundul gundul pasti. Kan sok gundul-gundul. Wong lara lagu duwet. Ndak semu, ndak mundi. Ndak mundi kok ndak semundi lho. Ndak sendi bayu, ndak semundi. Ingat, kotu ngaren. Hei. Cak. Nek kon bae wis karep tak tempile. Adane opo iki? Kon jagakno codotan kon. Ya wis kaya. Kon tak kandhane rek. Inge iki cinta karo aku. Oh. Aku ya cinta karo Inge. Huh? Aku njaluk pendapatmu. Ngene lho. Inge ngene. Inge. Kocok ngadep rene. Kon ngadep kok. Ngadep kaya kon dodok ngarep ngene. Aku tak duduk kene. Kene lho, selakang ngamun kene. Aku njaluk pendapat kon. Bapak ambek ibune Inge iku gak wawo, gak sapan mulai cilik. Gampang ta iki? Perkarane biyen iku kate dirapi bapak gak gelem. Bapakmu kate ngerabi biyen cilikane. Oh, cilikane. Lah iki lho, Bos. Karepku yo apa carane? Bapak gak setuju, Bos. Iya. Ngono. Masalah aku hubungan karo ini gak setuju. Padahal wong bapak iku yo wis tak kandhani. Ojo sampe Pak Peno gak setuju aku saling menyinta. Padha senenge. Lah kok bapak iku duwe pikiran koyo ngene lho, Bos. Upamane saiki. Upamane bapak iku yo. Gak leo, gak leo lo mau kete nanti kerai semaput, jago kacang. Bapak lo gak setuju, Bos. Nah anjane bapakmu gak setuju. Tak kali, umpamanya aku gak oleh Inge timbangane orep tak pile orep. Duh, ya apa sih cak? Ya mesti agit belian. Nek kon gak oleh Inge enak wong loro mbok pilih pati. Gendeng ah. Ala apa? Kon aja ngalu pake dagelan mati goblok. Cinta temen ambek aku, Cak. Aku tetep cinta, tapi masalah iku gak popo ngono lho. Cak, aku lo kangen lo, Cak. Lho wis koyo ngene lho, Bos. Bapak nek sampe gak setuju, bapak lo sing nyunatno aku biyen. Wis. Heh? Gampang. Bos. Kil, arek rene. Pak. Ya apa? Arek rene. Kula, Pak. Ngomong apa kon? Ngomong Jawa, Pak. Ngomong India angel kok, Pak. Kok ngomong arek-arek iku? Hah? Kebagusan takon iki? Oleh murang ajani ambek lian kok cik nemene. Sing kok dodok napamu? Hah? Sing ngomong arek undi? Sing muni lamben di muni arek tuh lamben iki Pak. Hah? Iki apa iki? Niki lho Pak. Iki apa iki? Kadang-kadang niki barang iki. Pak.
sepurane neng gebuk mpun iki sawangane wong iki rai sampe turu-turu ngesen mboten panas. Mboten api. Lha wong ngelokno wong saenae dhewe. Aja sampah. Niki termasuk kepala, kepala niku sing tuwa. Mpun dikono ngeten. Lah ngene iki mangkel. Ayo sapa sing dorong, ayo mlengko kene lho. Aja ngono tam, mongkon. Eh, kok ini dituturi wong tuwa untung-untungan kon. Umpamane gak ana wong tuwa kon murang aja. Sing salah iku awakmu, Bos. Aku lan nuturi kon. Lah kok ngandali tambah kaya ngono iki. Aku iki rumah sammu yo kenak ngono ya. Apa kok kene? Lah, Man. Wah. Mulane are-are mang gak uman panganan garu nek melon dek iki. Banu celandaan ya, pelecehan ya. Buatan sepurane, Wak. Sepurane. Gus, kok aku duwe koyo ngene. Apa kok jenggileng? Gus. Gus, kok aku duwe koyo ngene tak tulisi, Gus. Ya apa? Tak tulisi. Kirik ngono, Gus. Mana jan teman-teman. Kon mati duduk-duduk tapi gak jamak muni ngono. Sebentar ya, Pak. Ah, cocok. Apa bos? Kon tak kandhani ya. Nggih. Kon lak dagelan. Nggih. Iya dagelan. Nggih. Ya nek panjake ya nek pengerase. Lah nggih. Eh nek nabo iri-iri tek dibantu kono cetak ngono lho. Ngoten. Iki riri. Lho ngene tak. Oh mboten. Oh gak kon kok ketong ngene. Ki upama mon. Ki mon. Riri. Oh iya. Riri enggak. Nah. Iku wis banter. Oh iya. Oh, dipengi banter banget. Eh, sepuntene, Pak. Eneng apa? Rengat. Boten. Ngeten Pak sepurane mawon, kula wau ngomong rada keladuk. Mon, anane mangdi, Mon? Heh. Belang telone, Mon. Belang telon. Kucing ta? Niku wae sing jam kae napa? Blang kon. Oh, lah nggih. Blang kon. Blang kon. Lah, blang intil-intile gedene. Dadi awake dhewe niki ngerti dhewe, Pak, kula nyuwun pangapunten. Kapan wong tuwa kok dilecehaken. Ha iya. Ngoten lho, Pak. Iki tek kuwi iki. Heh. Nemu nak kono. Mulih apa digawak terobos kok nemu iki. Kok aku iki kudu muring-muring bare anak. Lanjut sampean dadi sih, Pak. Iya. Pati kon ngono. Jane muring-muring. Nggale ada gelang liya. Ah. Ngono perkara ngene muring-muring. Seneng aku domong ya. Lah sampean ngadem mriko. Enggak jelas ah. Yo ngono senajan elek iki nek dipakai sing apik-apik ngono kate ya. Apik lan apik. Wali. Pokoke anak sampean opo? Oh, dibuka maneh. Kok gak kene bareng semeles sih kon iki? Mboten wonten tumane liwat ketok. Lah ngene kan gak ketok nek. Gak ketok. Wong iri-iri kok digetno kaya ngono. Lah nggih. Ki ya lara. Mane genak-genak mesti tak kendangmu tak ngono ya. Ala wong kuwi kendang. Wong kendang ae masuk lara. Kendang kok. Wong kendang ae ya nen sirahe dhewe. Kayak momon tong lho kala tong lho ka Pak ora anake napa? Napa anak? Anak ndika napa? Agus. Agus. Oh, Agus Agus. Agus. Agus Agus. Agus mbok sapa anakmu? Agus Agus. Oh iya Agus. Anakku meng oh, Agus. Katel mana kandhane kok ngene. Sik jedhut ana aku jedhut ana. Atas sing muni kendang. Kendang apa? Tak kendang. Kowe ku dhisik iki nek ngono. Nek ngene kan barung kon ngene kok.
benak akikku nambah. Agus iki tak pengin hubungan ambek arek wedok sing biasane liwat-liwat kene. Oh, ora oh. Arek wedok iki apa kok oh lho. Arek wedok. Arek wedok. Yo. Lah ya kok. Oh. Arek wedok sing Agus. Iya. Ah, sapa mang jenenge? Inga. Inga. Ungkone wangi ungkon sing jomblangi ngono lho. Karepku anakku Agus ki biyen wis tak gadang-gadang jange tak olehno misnah ngono lho kok ngono. Saiki dirabi wong, arek ku akas tanine utun arek iku. Ngaten lho, Pak. Jodone ku mboten saged ditentokno menungso. Lah. Ternyata. Iya. Masih sampean cegat napa sakniki Agus nang omahe arek wedok niku, nang omahe Inge. Sapa? Agus. Kecak omahe Inge. Ayo. Agus anakku iki nggih diterusno mbare Inge. Niki wau budal mriko, gak anak-anakan. Lho, gak anak-anakane opo? Nang sampean temenan kok gak anak-anakan. Nang sampean lunasi mawon. Lho, timbang aku lagi wirangno dipen hubungan mbek arek iku kok gak keneh. Eh, sampean ngene napa? Kae rabi mbok ya takok lolong ngono delen. Sampeyan lho gale apa? Dalan ku liwat endi mang? Ngono lho, mangkane ta lah. Iki ana lampu ban ter. Iya. Bunar iki lho. Tutupi ta cek kabunan. Lah. Lah, keto ta lho. Mari main mbek kon meneh nang rumah sakit aku. Japurane ae anjene. Nek kurang yo tutukno ta, Bos, ya ngono. Eh, anjene. Tak golek anakku. Nggih. Wis gak anak-anakna. Sampeyan goleki nang omahe, kula wau urus semayane. Omahe arek wedok. Omahe arek wedok anake Mbok Rini. Hah? Mbok Ririn. Golek aku. Sampeyan goleki. Mon. Blangkonku. Blangkonku. Blangkonmu mapamu gak ketok ta iki lho. Man. Kasare mangkel aku. Mas ngono ya aja sampean nyandak matamu ngono. Pomo dorong. Ayo disisi rono. Lah napa de kapan rono? Lho, arek wedok kok ngene iki, tak aturi. Ngono. Iya. Kok ngene iya tak aturi. Menenge pokoke bengi aku tak dadi. Kok ngene? Ini kok ngene tak kandhanane. Arek ku nek gak nanti kandhane gak ero arek. Rene. Cepetan. Ala mencolot to. Iki mang bapakne Agus golek awakmu. Apa? Muring-muring isine kon gak disetujoni. Terus carane gampang. Kungko nang kok ronding dhewe. Lah lah apa ku ngronding awakmu aku gak gendeng. Kon ronding dhewe aku ndek bojo amben lah aku gak kurang ajar. Kon gelem sih ambek aku. Lho lah iya lah gak gelem nggih. Yo gak. Lah ya wong gak gelem lha kok kon curiga ambek aku lah. Ya mesti curiga. Lah anggem aku iki gak gelem ngono ta. Piye piye dalane iki lebih ampreh aku kuwi iso rabi karo Cak Agus kuwi piye? Carane gampang. Wong tuamu ate gak setuju pisan ambek Agus. Lah bapakne Agus ate gak setuju pisan. Ya padha-padha gak setujune, Cak. Kon pura-pura loro. Lho lho wong aku iki waras peres kok kon loro iku lho. Pura-pura konone gak gelem tak jabut. Loro temen. Pura-pura biju-bijuan. Lah kok lek ana wali liwat aku loro temen piye? Lho carane aja sampak kon keturutan loro temen. Ya gak loro panas gak. Gak. Kon pura-pura dadi wong gak iso ngomong. Lho paman, kok tambah nemen. Lah ya opa. Maksudnya gak ngomong umpamane ditakoni sapa yang ngomong. Gak, lho ngono tok. Si. Gak. Paman tak takoni, kok nang Surabaya? Yo. Gak. Iki. Wat, kok nang Surabaya? Yo. Masare kupingmu iku sisian. Piye? Sapi. Sapi. Pedus. Pedus. Mulane gak tapi iso ngerni rono. Ya mesti ae wong takone siji. Ah situ sapi situ pedus. Ane aku yo gak. Si. Sapi. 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 Burung. Wah, wow, cepel ping pira. Ngene, pokoke ditakon pamane, tak takoni. Kon mang nang Surabaya nge.
Gak. Gak. Nah, kok ada duit? Gak. Wis mangan? Gak. Ya ngono tok ae. Takone sapa ae? Lah kok oleh jatah? Oleh jatah. Yo gak ngene. Pura-pura pangan sing sepi-sepi pangan dhewe. Oh, ngono ya. Yo, yo. Gak. Aku mulai ya? Eh? Mulai. Lah kan njaluk bayaran tak gak? Gak. Eh kon gak. Loh, iya. Oh iya. Mulai saiki yo. Gak. Nah. Gak. Kan jeneng aku. Gak. Ya ya ngono gak. Hei, kan gak jeneng. Gak. Kan belen ambek aku. Gak. Lah ayo lah. Aja sampe anu tak tinggal nang mburi yo. Lari pis. Nang mburi pipis. Salah rek. Arek dadi pikirane wong tuwek ae iku lho. Kon iku lho. Arek wet lapo bres iku. Le, arek wedok rek anake rondo kok dianggit duwe pikiran sing ora-ora kok iso. Kon iki lho. Nyandang nganggo koyok ngene. Yo ngene iki lho mare Jawa Timur ilang Jawa Timur iki. Masalah rek. Tapi ya api. Ngawur ae. Yo wis gak jaman mosok aku kate nggih sakmene lak gak pantes. Li, ngene lho nak. Kon mang lak takon blonjo se. Lah kok sok? Wis blonjo tak dorong. Gak. Lho, kok iso iku lho. Blonjo meneh digawe masakan, awakmu cek seneng. Kok iso? Blonjo kok iso gak iku lho ngawur ae. Lah ndi dhuwit saiki? Gak. Iki gak apa-apa. Gak. Ya bener jane nek iki. Le, terus saiki lho, kok nek gak blonjo terus opo? Nek gak mangan aku kok saiki budal lo blonjo? Gak. Wah, wah. Tapi mong kon gak nanti-nanti tanah kon iki lho ya opo sih, nak? Masalah rek. Kon iki lho budal lo blonjo nang ayo kok digawe selametan, digawe mangan-mangan enak-enak. Gak. Lulu. Hei, apa jalan? Napa? Napa apa kok ngoro-ngoro nek garangan kok kene iki, Mang? Garangan penuh luwak. Kok gegeran ambek anak apa? Walah, Dik, tulungan yu nak, temenan tulungan yu ya nak yu. Kebeneran aku mentu. Tulungan yu ya nak. Gak apa-apa aku ya mari jamu yu. Wat. Tapi kok lah jane tolong-tolong apa yang pemong aku dek kuat ngangkat. Wis temen ge, tolongen dek. Temen tulungen ya dek ya temen yo tolongen dek masalah dek, temen. Aja ditemplek nang gone kono. Apa-apa. Adikmu nak ya apa iki lho adikmu iki lho. Kenapa? Lah yo aku kesampe ngocok kok bedet 1000 bolak-balik gak elek yo apa sih? Iki. Iya. Nek ketok seger waras dulu, seger waras sih. Lah ayu ini anakku. Ya apa? Nek mbak aku seret meh podo sih. Iki anak penuh tadi? Iya. Apa mau anak ini? Gak. Wong gak ngono. Le. Wong. Pedos iki masalah. Wong gak ngono lho. Iki ngono anakku. Masa delok entar lah, deloken lho. Didelok wong kene nek ingo mbek ririn sakit tak podo nggih. Wah, pernah aku bujui. Kak podo ya kak popo. Ya podo. Podo anjane pernah ambek iki munggo semongko ngono iki semongko bener pernah semongko bosok. Malah Dek gak guyon temenan. Lah ya tolong anakku iki lak ketok seger waras tapi lara Dek, lara temen iki. Kon lara ta? Gak. Wong gak ngono. Le. Masalah rek kok sik aku. Lara napa? Wis ta lah. Iki ngono ketok lara takok ono. Kon lara ah. Gak. Wong gak ngono. Sik. Ya iku mang goblok kowe. Sampai kudu metu lanangku aku ning ngene iki. Ngocok yo. Ngene. Tuh, menembene kate metu iki dicabuti dhewe. Kok ngawur ae. Iki lho tulungan temenan dhe ya opo adikmu iki lho.
mergo ngomongin mau gato mang. Iya. Mosok takongan blonjo gak, takongan sembarang gak, tajak mulih gak lah ya apa sih dik. Yang dia ini gak ngomong ngono. Ya gak tau ngono. Usaha nona wong tua. Kasarane dukun. Lu. Iki ono dukun mandi. Penoro. Mandi. Le penono. Iki ya sebelah iki. Dukun bayi kuah. Dukun bayi gak. Iki dukune gak ngetarani. Dukune nek mlaku nggawa parabola. Dukun ndi kuwi aku gak tau tumon kene ana wong nggo dukun nggo parabola. Wonge buta. Wonge iku buta, awake ndek lemu setengah kuru. Ndek setengah dukur. Omahe sing ndi omahe ndi? Omahe pojok desa. Mari desa iki desa sebelah, pojokan dhewe. Bajul sulabi kuwi. Lah. Yo iku saiki dukun. Lah yo wong aku iki kumpul sulabi ket ya ana jane ket perawan sampai satru sampai saiki lho. Ora tau nek krungu nek sulabi iki sok apa-apa. Pernah tak kandhani. Wong pinter iki gak kakean ngomong. Nek wong kakean ngomong biasane wong bodho. Mangkane sulabi gak kakean ngomong mergo dek ning pinter iso. Ah! Iya. Nek gak percaya nek ana wonge, jaluk ana tulung kongkon nambah niki. Lah engko nek anakku disuntik sulabi, suntik sulabi koyo ngono lho. Dene gak model suntik, model jopo. Nek ati gak gelem, gayepuk ana. Nek digiyepuk gelem ngatu. Nek dene iku temen adik bos. Kandhani kok. Masak larek. Kandhanon temen. Moke wangi adik. Eh? Moke wangi digawe engko gawe ngopahi. Sing golek wong sapa? Lah pek golek dhuwit. Keroken kok. Temenan dik, aku matur nuwun, masalah re, mosok arek ayune koyo ngene matur duwe lara koyo ngono lho dik. Tak sakno se masalah. Masalah jenenge anak. Nek anu kono ngono ae. Lah sing ger kon manglo nang ngendi ae kok iso koyo ngene iku lho. Untunge kok ana bolos iku mangandani lah sak mamane gak ana bolos yo apa aku iki. Dek. Kon kok kok kalap iki kok sampe-sampe kene. Kalap mbahmu ngono. Aku kate muring-muring. Lho, kalap apa muring-muring mbak aku lho. Anakku nang ndi? Lho, langitmu aku tukang ngomong ngono. Kok tak kono mbokne kono. Mbokne matek kok. Lah jare kowe ngene lek tuban kaya apa? Gak dadi neh. Gak dadi neh. Iya. Sing tapen kok gak dadi neh. Mbak Serano momon. Sing Mbambe gak dadi maneh. Pangan kire. Eh, balong bendo iki lagi mau gawa terop pisan iki gak dadi maneh. Aku tak pasrah pati uripku ngene lolong kuna wis. Ya apa? Aja ndemak-ndemak rumangsamu aku nang rangsang mek kono lho. Nehi. Masalah cak ngene kok apa? Sampe kaget ya Allah. Aku kudu janete njuk tulung nang gone Riko. Lha apa? Masalah mujuk banter-banter rek. Mosok ya ana yaene kumpul dadi tangga kok swara banter-banteran nek mbok diawali sing api. Peringisan. Ngerayu. Belas sak meni ra merangsangan. Glani, glani, mbok eling biyen tartir-tartir liwat ngarepe omah, prasaku nggo sepeda temune bel tok kok kesak. Nyelengi kok. Katel apa? Njaluk tolong, Cak. Apa? Anakku iki lho jare saiki riko iso dadi wong tuwek anakku iki lara, Cak. Lah kok njaluk tolong aku rumah sama aku dokter ngono ya. Iya. Aku dokter ngono ya. Ya gak ngono jare. Lah kok njaluk tolong aku? Kok ditambahno nang dokter ana kalane jere cocok nang gone sembur suwu. Ya usahamu ya apa dene ngelem ta ora? Ora iso apa-apa kon. Aduh. Ora iso apa-apa aku iki ora ngelem ta ora. Ora iso apa-apa. Ngelem ta ora. Ya tak tambanane ya ya. Lah ya remek aku kok atur ngene iki. Kok dadakno wong dijaluki tolong emang aku lho ra iso apa-apa kon tuman aku kebiyen nang iso apa-apa biyen yo sembur suwo ora iso apa-apa saiki yo saiki bohong to yo wis anakmu aku ra iso apa-apa kok gelem ta ora gelem apa ora iso gelem ta ora bak kowe bengok ora ora iso ora iso gelem ta ora tak tambanane yo tak tambanane sikir tak tambanane kok iso anakmu sing lara sing ndi
jenenge mosok rek jenenge arek delok entalah ketok elak seger waras kaya ngono sih. Lagi, sapa wong ndelok kaya ngono moblong-moblong kaya ngono. Ya kae kesampe ketap kedip to ngil kaya anggitmu ngono. Lah iki sing lara lak iki sih. Lah iya yo anakku inge iku lho Cak. Inge anakku Cak. Lara temen sih. Temen lara. Gagoro? Lah ilah ilah wong mos aku ki goro sih. Gagoro tak pakno. Wong wis adus dirubung ae. Suwe enek lho raimu. Lah sampe kon goro mbak aku nek anakmu gak lara kok malah lara. Aku rabin gak apa-apa. Eh jan. Gak pokoke engko njaluk apa ya temen Cak, temenan Cak. Kok goro aku tak giepuk iki kok. Soale ya jek ngono tapi temen Cak. Anakku ki lara temen Cak. Meloro tambah nyinggo. Temen. Iya. Kok lara ta? Gak. Wong gak ngene lho kok. Wong gak lara kok antuk kok gendeng kok. Dorong, aku tidak. Kok gak lara dari kondok-kondorong? Dorong. Kau pelecehan lebih aku kan? Masalah rek. Kok gak lara kondoloro? Ya rumah sama aku ya putumu ya. Maksudku cek adem cek gak sampai panas. Lang kon dorong. Gepekaroy. Tako onone. Kon karbu dewi ta? Gak. Ngurang ini. Lo. Ye. Saya talah, pisan kas. Kau kenapa? Gak. Jenengmu siapa? Gak. Kau dikati apa? Gak ya uwes. Roa kakekmu, heh? Roa kakek? Masuk kakekmu kakekmu. Iya. Ini kakek. Oh, gak iso aku, gak iso waras. Aku ya ini kau tahu mangan tek uang tek lep. Iya tak golek lo. Rapat lemu-lemu kakekmu ini. Iya, tak tambahan aneh. Si, tak teluk anakku Agus. Tak golek ane, muka-muka ketemu Agus, nek ketemu Agus tak kau nambani, sing iso nambani ki Agus, ngono lho. Sing iso nambani anakmu lah jare. Iya, lha iki apa? Pak, kon jare nduk kene kon. Iya. Sampean niku lho. Kok iso keluyuran meneh iku peno iku sunat. Kok iso keluyuran? Lah apa sih? Baru masam aku putungmu ketok sunatno iku. Ki gendeng kok arek iki. Lah apa? Engkare saiki tak emane men. Aku goleki kon. Lah iya, aku yang goleki peno. Tolong tambah nono iku nak iki. Iki loro. Kene apa? Loro nak. Tambah nono. Aku iki gelem, Pak. Yeah. Tapi nek ambek wong goroh iku aku mohon. Mulih sampe aku goroh dijepun. Temen nak. Wong aku mbek kon iku jenenge anak. Aku kena goroh mbek wong liya le tapi nek ambek anakku mah aku goroh. Ing kon loro ta? Gak. Gak ngene lho. Gak loro ngomong loro. Padha mek gerangane mang. Kok iso ngomong ngene ngomong gak ngono yo ta? Lanjut. Ngene. Nek kon loro, iya. Apa kon iki lak mammu sih? Gak. Lanjut. Wis mangan kon? Gak. Gak arep apa-apa? Gak. Bongkok gak. Iki ana penyakit anyar iki, Bu. Ngene ilang ana, Nak. Nak, yo iki penyakit adikmu, Nak. Ngene, Pak. Tak sanggup aku nambani arek iki. Yo ngono lho. Nambani inge. Tapi satu syarat. Apa, Nak? Nek wis arek iki waras, peno gelem gak ngepek mantu. Aja, Nak, aja. Aja. Ya wis. Lho. Ya wis. Nek kon gak negata ijini. Lho, sing nek waras iku tak tarine, pokoke waras ngono. Ngono ya. Temen ya. Iya, wis. Tapi syaratnya kabeh kudu metu jabane omah. Sing ado aja ngono kene. Aku. Ya, kabeh mbek mak. Sing ndok kene karek sapa? Aku mbek iki, mbek inge. Wong lara to. Wong segere. Ya apa sih, Nak? Pen aku kudu metu, Mak. Iya. Ayo metu ta. Aku pengen waras ta, Gak? Nih, Nak, ini nambahin aja banter-banter ya, Nak. Gak ya, Mek, selendep. Oh, mau nambahin itu ya, Mek. Jopo, Mak. Iya. Tapi temen lo, Nak. Iya. Aja banter-banter, Nak. Kamu tolong aku. Cengceng keduwuran girap-girap aku. Tiba ya kali terobos iku koyo ngono. Temen cak iden iki terobos iku kok cemerlang. Kiatnya terobos itu masuk bapak mbek makmu bingung. Ya lah iya, Cak. Mulo umpamane gak ono terobos wis tak menang. Ya, Pak. Waras, Nak. Wis waras. Heh. Gak. Waras, Nak. Wis waras e? Gak. Gendeng nek. Sik, Pak. Pak. Sampeyan
Aku lah ngomong, ngomong kudu metu jabane omah sampe nang ndi sih? Aku ndek tembok ngono mas. Masalah nang Semarang ngono lho, Pak. Nanti Semarang. Iya kon sik katek ngono ya. Masalah. Aja lu ngono Malaysia ya apa nang ngene iki putu. Iki ya iya ae. Wis pokoke kudu metu jabane omah. Panjane makmu ambek bapak iku tumbole tutup panjane. Ayo cak aku gak ngerti lek anak iki pacaran, jane kon kudune kan ya wis kudu kan direstui. Apa sih masalah bapak ambek emak iku? Makmu biyen kok gak apa-apa jarine biyen kate dirabi mo. Kulo nek pancene dina iki bapakmu, bapakku ambek makmu gak setuju. Wis ta. Aku kirek rek. Ayo saiki ngomong lo. Gak. Waras yo. Gak. Gak mandi pak wong penuh dengke. Wong karo ne suara layang waras ya. Pancen bener pitik kene wis wayahe ngabar kaya anakku iki. Oh pantes gak niru gak ninggal gerangane biyen. Gus, Gus. Waras yo. Gak. Oh, eh kok nek tak santapi lho. Eh, konangan. Aduh ketemu lho. Eh, rene. Waras ta? Gak. Lho. Ngene. Kok gelem oleh tak gak? Gak. Lho, ngene. Umat maneh iki ya apa iki? Kan iku apa nek kono? Gini le. Delok wong iki lho. Sik. Kono suara gurung? Gak. Gak iso waras, temen? Gak. Iya, saiki tak tambanane sing terakhir nek gak iso waras selawase bongkoh ya wis. Lak sak. Monggo kon tak rabekno oleh momon gelem tak gak? Gak. Kon tak rabekno oleh Trobos gelem tak gak? Gak. Kon gelem dirabi Agus. Ya gelem sih. Lah. Eh, wes berarti akalmu gak cocok. Lah. Kok aduh meteng kulo. Eh, Bos. Tak tarine, tak tarine. Tarine. Ori, ori, ori. Lebih rapi iki lho. Iki lho, gak mlebu audione. Gak mlebu. Kok eh. Gus, mbek menapa, Pak? Heh. Sepurane aku apa sebabe ngakal koyo ngene mergo saking aku nangis nang Trobos, Pak. Kenapa sih sama ngambek? Ngono lho. Emakne inge kok gak wampu. Mongso ket biyen ngenyek aku kaya-kaya dudu. Iku urusane wong tua, urusan anak lah dhewe. Oh. Iku jaman-jaman peno biyen, sepurane cah. Sepurane.